Alhamdulillah ya. Itu rupanya kan beda wis. Guna-guna. Boleh no. Kenceng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Aku kok sih kok gemes aku balik ini. Iso, buat piye dek masuk ngono piye? Wong dijawab malah assalamualaikum. Sesek wegah. Balik ini pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manis. Sikit-sikit kok ngabari pemirsa. Nah, tak kok kanu kedah. Piye? Oke. Piye baleni ala-ala. Ala baleni muni piye dia mang? Ora, takut-takut bar pijet. Oh. Bapake jere bar pijet pemirsa. Bar pijet jere kenaan barang halus. Apa? Kenaan barang halus. Lah mari iku gara-gara kanca-kancamu ora barang-barang halus. Kan sih buat sahabat-sahabatku yang ada di alam gaib. Wi, bolo-bolomu teko nyerang pakmu. Sik tenanan. Rene sel, ceritane piye? Kan ceritane jerene tiba bar buah lah bongsone halus kuwi nang tengah lurung lah pak kok ape menggo ngene kesamplok terus tabrak panon iki mbah mau kesamplok gak roh aku pokoke terus pak kok iki sikil iki didemek apa diapakno diganduli no lho diganduli barang halus Terus saiki mari ngono dipijetno ngono to dipijetno. Oh, minta maaf. Ya, sepurane ya barang-barang halus. Bola-bolaku, fan-fanku yang ada di alam gaib. Sepurane pakku yang nabak barang halus. Kan. Pemirsa, maksudnya si kok iki ngene lho ceritane. Lorong ya apa lurung iku? Apa dik lorong nang basa Indonesiane? Gang. Petro. Apa? Iso. Ora ono sapane kok kemresek apa? Pede to, sentenanan iki aku entuk kabar apa mau jebule Mbah Sam iki dipijitno kok ning ngeturi wong tuwa lah ibarate soalé sikile iki sikile piye kok anu kaya gedhe seh pemirsa soalé jadi kenaan barang halus yo saya didelok langsung kok yo disambangi yo kok yo disambangi Mbah Sam iki dikertakno wis pembindo saiki ben pindo su wis pembindo dikertakno piye sing kebenaran iki siko kan kena barang halus dikertakno iku piye ya fan-fan kojo ganggu wong manungsa aja perlu diganggu gawe ora wae aja tapi jebul bayi aku nak ora kagapan kok ya wis ae wong niate kene malah peng nganu penyambangi Mbah Sami di kok malah siko tupyo ae langsung kita berangkat ke rumah siko ya pemirsa soalnya Mbah Samiti karo Mbah Merati sudah datang langsung aja kita tanya-tanya sama gue cus. Kira pemirsa aku sudah sampai di rumahnya Mbah Samiti dan Mbah Merati. Siko ndiki siko? Apa? Wis teko kene ndiki leh kowe iki. Lah nek aku nang kene. Oh, bohong. Lah wong ndak meneng omahku saiki teko kene. Lah kan omam edak. Ayo. Foto guritan. Mang hilang iki. Halo Mbah. Halo. Enek kursi. Piye Mbah ndak mau jare mari pijet di ngualah. Kaya arep biar delok rupane beda kan ya. Putih semu putih kan. Heeh. Kan gitu Mas Aris. Kan di demak bangsa halus kamu kuwi. Ki wis mulai anu, mulai darahnya mulai mengalir. Alhamdulillah ya Mbah. Wis mulai abang. Iki asal mulane piye Mbah jar ini? Maune iku aku buah. Buah. Nenggone Siti Menden. Heeh. Mm-hmm. Lah iku pas ape mulih enek wong tiba. Terusan aku njaluk tulung karo wong, kalau tulungi lek enek wong tiba aku meneng ngono. Nah, dadakan beda motor tak cekel beda motorku dhewe. Heeh. Mm-hmm. Anggitku kape ape tak undurno ngono terus maju ngono anggitku. Munggah kuwi ya. Urung munggah lek gak numpak ning lem. Ini kilo terus motor ini nyalain kerang tok ini kilo tetang dino. Malah sampean tiba. Aku tiba dhewe malah. Montore iku gak muni maksudnya. Iku tak cekeline mak bret ndeng. Bar sampean tiba iku terus
sampean di rasa sikile di rasa loro iku. Heeh. Lha iki satu mau. Termasuk wis suwi Mbah yo. 2 bulan. Apa lu weh? 3 bulan lebih. 3 bulan kan. Patang bulanan. Pak koe poso koe. Poso wis yo Mbah yo. Iwo iki apa aku lali, tak urung poso. Yo ruwah Mbah. Yo ruwah. Ruwah sampai saiki pemirsa. Sebelum puasa sampai saiki lagi iki lho wingi iki terusan tak pijetno wonge muni ono wong halus ya ban-banku sayang-sayangku aja ganggu pakku ya pakku wonge ora ganggu kowe iso ganggu pakku pakku wong-wong ape wong bae mulake ngono ki aja diceluk para sayang-sayangku yang ada di alam gaib mulake aja diceluk ya diceluk ae dadi imbase kena bapakmu. Sayang-sayangku yang ada di seluruh dimanapun berada ngono lho ya aja saiki wis kena imbasnya soalnya bapaknya kena alam gaib pemirsa. Ya Allah. Iki lho di anjure niki lho. Telu-telu. Wonge wong telu ning kene. Iki maksud beda kakek iki. Iya, iki dhewe. Iki. Rupane kan beda wis. Ya gedene bareng kan beda. Didemak kan beda Mas Aris, Pak didemak lah. Iki kan sing di bongsongan kan manggone kene sono cacahe telu. Oh. Angger dipuijet walah ngatek nangis. Iku Mbah iki ngomong piye iku Mbah? Ses ora aja sik aja teko mbah sik. Sampeyan nek ngerti teko ngene Mbah iku piye ceritane? Ya golek tombo. Golek tombo. Mbah mah tau tangi loro. Tangi loro. Ono lho Mbah nek mau jujur kabeh kan ya sing kuoso. Sirine kono kan roh bangsa halus. Biasa mesti kan pesa Pak Mantep yang papat. Pak Mantep. Biasane iki gak tau nek sikile kepre ini gak tau. Gak tau. Gak tau belas. Asam urat kan ya wajar, tapi ini malah kepre. Malah gede sisa. Oh, malah gede sisa, gede kan sisa. Kan berprasangka tingkat. Terus marang dipijitke ning gini Mbah iku. Terus marang Mbah ngomong piye Mbah jare? Lah iya mau eneng enek bangsa ya wis. Kayak ya. Sampean gak duwe pirasat nak diguna-guna? Gak. Yo ora. Wong alamah. Lah kan jenenge wong ora ro to, Mbah. Ngundang jenenge wong sing ora enek sing wong ora seneng apa piye ngono iki tapi gak duwe pirasat. Gak duwe. Wong aku terus muni wong wis jenenge wong Islam kan aku wis gak. Oh, gak nyambung anu. Oh, gak diguna-guna pemirsa mung gojo. Yo, Mbak. Berpikiran positif. Enggak pengin kan nek. Darah bangsa halus aku percaya Oh, nek bangsa halus percaya Mbak Sami. Mbok ning ndi ae iku ono. Kadang sikoh yo nyeluki lumarahi pemirsa. Lah wong ngene iki jungok niki wong jagongan ning kono yo ora kurang kok. Bangsa. Lha iki contone pemirsa. Wah, tapi jare sana perbuan Mbak dipijetke kedua. Pisanan kan lakune kan nyaruk ngene kan. Lah saiki wis iso takluk-takluk. Oh, iso biasa. Soale Mbah Samidi iku nak mlaku kadang dikenekno lho pemirsa. Nyadu-nyadu. Tur sandale lek dikai karet. Lah, contone di sandale kene. Jiko no lek ni sandale lek ni. Lek ni sandale. Ngene. Sandale. Kene lho, Nen. Sandale sampai dikai karet ngene iki lho pemirsa. Kayak gini cacilik jaman biyen. Soale kan yo tau pinjangan. Ben gak utuh. Lek carane ngene iki, carane. Carane sing sakit. Iki diblusukno sik. Srut. Tau pinjangan. Iki tuh ditarik. Dolehno kencet. Kok sandal cilik ngono kae yo, Mbak yo. Dadi ngene-ngene kan gak keblok, ora keblok. Iso inisiatif. Tindakan anu mah. Tapi ya sikile sing waras yo ndak terus mbok kasut lha lha kok piye? Tangklir. Gak yo. Iki baru ya delokno. Ngene. Muka-muka ya ndang mari. Amin Mbah, muga-muga temok judune pemirsa ben ampere sikile Mbah sami tindang waras dan sehat meneh. Anu ping telu pemirsa. Jadi ini piye Mbah? Kon balik pesan kas apa terserah dari pihak keluarga. Ya wis, tapi kan anu ngombeni suruh. Oh, kon ngombeni obat banyu suruh Mbah. Banyu suruh apa anu ning sarapan yen. Iki banyu suruh sing kembang merambat iku lho ya Mbah. Yen kan sarapan yen karek sarap itu ikan harus dibuka karo dukun emang baik lah baik ikut ngerti nak ikut dia nu
kentan mak kentan mak sendiri kok mak dek mana terap pijat dek apa nih mak ya kena barang harus bahasa mana yang pijat mau bos suwi kok aku suwi tahun-tahun lah lah tapi jari ini pijat jari bayi ya gak patah kayak bapak-bapak kan jari yang ngelakuin telu wong biasa wong biasa yang ngelakuin nambah sama ini di elokin bong selalu setelu pemirsa nambah merati di elokin apa mbah? Ya wong siji wong siji lha ngundang kuwi tarak gembolanmu, Mbak. Pindangku pengasihanmu sing eloki apa-apa. Nak trimo siji, ora bangsa halus ra kuwi. Kok iso tarak gawane? Ndiro sabet ora, Mbak? Saiki. Ya, ya wis gak di saiki wis sama. Tapi cuma karek karek piar-piare ngono. Nah ketoke kuwi akeh. Nah sing ngono awor kuwi doyan mangan soalnya pengasihanmu akeh kok ketoke. Kok sing barungan ngono-ngono ki nak sik kok sing eloki pemirsa. Oh, Mbak Merati lah mau malah pijet. Oh, tapi gak piye-piye maksudnya cuma sing eloki wong sedo. Alhamdulillah. Ya mukum-mukum Mbak Samedi lah ya dan teman-teman. Tapi reaksi nih bae tek iso ngerti nak sampean deloki piye tek ro nak wong iki. Suwani to, Mbak. Oh, ono wong kan reaksi. Sampai mungkin. Tapi kok kurang nganu nak bongsone ngono an metu tau oke muntah yo wala nganu pemirsa jar ini Mbah Samedi iku sing tukang pijete iku tek ngerti nak Mbah Samedi ana bangsa halus iki tiap dipijet iki dhe'e bae blokean ngene ngomong meteng ngono ki lho mual ngono ki lho ngucapno terus wong karo wiritan. Oh, karo blokan kudu mutang ngono. Oh, berarti nek iku tengere tandane iku ana sing eloki ngono, Mbak. Tapi nek bae iku Mbah sing tukang pijet iku nek agak blokan, agak mual berarti gak ana. Gak ana apa-apa. Oh, ngono iki. Ya dipijet sing gak dieloki gak lara. Oh, yo gak kaya nek sing dieloki. Angger duwe eloki walah yo jembleng. Walah ya Allah. Bapati iki 7 jek. Mbah sinten? 9 Bapati. Bapak. Wis setruk iki. Setruk 9. Sing elok iki 9. Aduh. Oh, nah ya Allah. Oh, antek perang-perang. Sak jam luwih. Wah, antre sampean antrian nomor pira? Nomor 2. Nomor 2 kok iso kuwi to? Wis antek ra siji to. Budale jam? Jam 2 kok Bapati tak kangge kan wong e nemen. Oh, mau lah aku dikandani siko, Mbah. Moro nawe aku. Mas Aris, Pak wis mulih wonge bar pijet, ndang mulih wonge jare kene bangsa halus sayang-sayangku. Wis padha ngencloki Mbah Samedi telu jare. Sayang-sayangku ngencloki telu jare. Enggak duwi sik kele Mbah Samedi telu sayang-sayangku. Yo yo mulo sayang-sayangmu ning alam gaib pokok. Tapi saiki sik kok diganti aja alam gaib wis kena kejadian wali. Aman, ben ampire me aman nih saiki. Sayang-sayangku di seluruh dunia. Apa di seluruh jagat raya ya Dik yo. Ben ampere aman iki pemirsa. Lah, so sayang-sayangku sing anakmu gaib. Wis ana contone Mbah Samedi kapok ora? Engko bar iki Mbah Merati Mbah Samedi terus awakmu lho iki malah. Mau jagani lah yo. Oh yo, yo percaya risan ku yo alam gaiban ya ada. Tapi saiki ana perbane alhamdulillah ya Mbah yo. Bersyukurlah pemirsa. Ono ora kowe, kowe gak ora. Ono kowe iso mati kok mana. Nah, nek wong ini ki nganu. Yo pemirsa yo tak tutup semene videone oleh nyambangi Mbah sampe dimulai kok pijet alhamdulillah iso ono perban. Pijet yang berapa Mbah sing iki? Kedua. Pijet yang kedua pemirsa alhamdulillah mong kena apa iku jenis barang gaib tok ora sampai kena guna-guna yo pemirsa yo naudzubillah min dzalik yo Mbah yo muga-muga aja sampai wong awake dhewe ning wong Islam yo Mbah yo muga-muga aja sampai kena guna-guna naudzubillah min dzalik yo terima kasih buat sahabat manusia yang dimanapun berada Indonesia luar negeri dan seluruh jagat alam, apa seluruh sak dunia khususnya buat sayang-sayangku, fan-fanku senang di, ayo racing nan dunia yeah. Ayo pada njiko HP-ne, ayo pada diklik, di share, di komen, dan dibantu 25.000 subscriber buat bersama tim Mbak Merati, sehat-sehat ya Mbak. Mohon maaf jika ada salah kata dan perilaku dari kami keluarga manusia dan keluarganya Mbak Samiti mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Mbak.